Ben ketok wite apa iki jenenge? Wit tukulan. Iki tukulan apa toh? Matoa. Madep sini. Berjumpa lagi di konten Mbak Ye Family tua-tua makin berkarya. Hari ini arep blonjo tapi nyilek montore. Mbak Ye dikarenakan montore dem gembot lagi. Kenapa ya pemirsa? Kemarin itu masa nyilap montore Dio. Ya enggak bisa lah, Dio wis dipakai sekolah. Boleh. Ini kenapa ya pemirsa? Ini ban sudah baru loh. Ban jobo, ban jero baru. Kemarin itu tak ganti baru. Sing jero. Ban jobo sudah baru, ban jero juga baru. Kan kemarin ape tak tambalno, alah gak sida kok nek tak tambalno ndang ngene neh. Aja dolanan gini anduk, sing bagus ah. Tapi bertinggo buah karo Intan nyampe rumah gembos lagi. Apa kena apa ya ternyata iki ya. Sing depan wis tak ganti tubles. Sing belakangnya tak ganti ban baru, jerone ya baru. Lagi kemarin iki wis gembos lagi. Iki sajane arep undangan ning gone komite, aku kuatir engko nek tak tumpaki mesti aku wedi nek terjadi sesuatu lagi koyok kemarin. Ibu neng alas dewean terus piye arep numpak kol yo ora enek kol ya wes ayo nyelek montore bayi tinggo jarak jauh mbledos sih pemirsa dor kludak kayak gitu lho pemirsa. Ayo piye iki aku padahal mau rapat padahal pon kula tumbaske nyari bayi jerone sakit enten bensinnya mboten. Niki nganu bayi nek kula nggih jarak jauh niku nek pas anjur niku kados jebret-jebret ngoten niku lho bret. Napa anu badan jenengan napa Bu nek ngarani ngono kuwi servis? Yo niki nane kae. Oh. Nggih pun. Wis nggo montore bayi, lu tak kondo bayi. Iki. Iya, wis sekarang neh juga apa neh. Botol apa kuwi tahu anu isi tangan lampu ya karapan tahu iya ndang itu mbak jagung manis mbak jagungnya manis kuwi lho ndi oh iki kemang ini sampean neneng aku dek iki genah tumbas waloh gone sampean kae. Iya. Ndang maem langsung. Kae yumur masak apa kae? Yumur masak apa? Asem. Asem. Intan gak pengen asem? No. No. Sambel panggang, Mbak. Panggang mayo apa panggang pe? Ndi? Iki apa iki? Anggur. Anggur kuwi rapat tok. Nuruti. Ndi manyung, Mbak? Ini mayung ini sampai lombok mbak campur mbak jempling gak apa taon oh ini sing anu pe iya kerkut seger jere kok iya mbak kerkut ini pira mbak panggang kerkut kalau ngewunya mbak enak kok ya. Terus mbak apa ya? Botol prei mbak, gak botol ini kelapon nama nek pindang pindang ini pira mbak? 2000 mbak 3000 ini rongewu yang telongewu ngisor yang telongewu ngisor yang gede ya, oh iki ya, gede iki telongewu enak iki mbak ya. Pindang tongkol iki jere tongkol. Tuh ya mbak, kira mbak,
Ki ki wong sampe panggang sak yo e. Ki. Apa iki wi? Wi gembili. Panggangnya telu. Telu. Tak sambel apa nan? Kemangine. Endi kemangine panggone, Mbak? Iki. Kemangi pira iki, Mbak? 2.500 Loro mbek nyambel? Gak, nyambele ora tak kei kemangi. Gak tak kei iki apa iki? Iki apa, Mbak? Tuntut. Tuntut. Oh, alah dituntut barang ya, Mbak Kule. Ora terongnya ora. Oh, biar bener jagung wes wes. Ki pemirsa ngene, Bu, nek blonjo dah regane. Oke, sak dono iki lho. Wes sambal apa? Tempe. Wes. Tempe nasi. Oh, iya ya tempe. Enten goreng tempe apa ora? Heeh. Ning omah mah ijek. Aku amit ya, Mbak, tak cukup ya. Lah sing godhong ki pira, Mbak? Sing godhong apa sing udotan? Godhong. Oh iya ning omah ya jek duwe, Mbak, sing plastik. Mateng ya, Mbak, iki ya. Iki mah apa entan? Tahu. Ceblok, Dok. Wes. Ning omah jek duwe sik plastikan, Mbak, jek. Kira 2000. Wes. 2000 tempe. Bayine 2000. Jagung 2500. Oke. Kemangi. Tre musime ngene iki, Cak. Dadine ya apa-apa. 2000. Ora ndak muda. Kok muda murah kok sing murah. Ora, Mbak. Niku lho nek omat kemangi iki kan ngantek tau 500, Mbak. Megake kan ora apa? Wakeh gembrayah. Lah iki kan ketiga ngene iki lho, Mbak, maksud e. Ora liker 500. Eh, enten. 2000. 4500. Oke, siap. Enten montore jos. Wes ayo kita dandakno tan gone Mbah Yi dikeki lampu tan dadi nek dinggo-nggo wong Mbah Yi yo dinggo yo jarang ya Mbah Yi yo. Aduh Mbah, montor rentan jian membuat hatiku terluka tenan kok. Nggih tapi jios tenan kok Mbah Yi ngacir ya tan yo. Teng pundi nggih nek dandakno lampu nggih, ben enek lampune. Oh, bane yo cakep, cakep. Oh, jerintan ngacir Bu penak. Ayo. Enak bayi wis. Kok tak masak bayi nggih, mengke dar. Kok tak ajeng nyambel panggang. Endi lah iki? Iki ya kan ya, masak gak ngeri nyore ayi. Ewe-ewe lah ngono. Jas. Iki bang nek kuwi lho kok mokok iki tane dikurangane. Oh nggih. Ayo montok. Niki ape tak kei lampu, Bu, sing terang benderang. Oh. Oke, Mbak Yi. Oke, Pak Wi ora ngerti. Piye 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 entar piye? Cerita apa? Ya gak apa-apa lagi usum kok, Bu. Wis paling penting iki awak paringi sehat ta. Kok aku mah lho, mah apa nek ngarani? Mah awak kok sakit. Bu, setiap wong iki pengen sehat to, Dok, Tan. Walah, kok nek mau bikin bubur pemirsa, bubur sayur. Yuk pingin lagi sehat terus ngono lho, Dok. Badan sehat ngono. Kok oleh adu nek awake panas. Iya, eh. Oleh supen, sami. Duh, malah cerita tekan tinggi. Ada bayam. Terus ada kemangi. Iya toh, terus ada waloh. Walohi kuwi lho pemirsa, apa labu kuning. Iki bumbune anu pemirsa, mau tak gongso saja. Bawang merah, bawang putih digongso. Ya ta, ya. Oke. Iki wis nganu, Dok, wis lho. Nek ngundang yang lebih anu enggak boleh jangkar ya. Ya ibu yo gak roh, Nduk. Nah, iki cemplungi waloh. Yo gak ngerti, Nduk. Ibu
Bu. Kan jodoh, rezeki, maut kan wis diatur ta, Bu? Iya, ora. Jarene ibu apa golek ning brapo palu, Mbak Palu. Yo gak ngerti, tambahin lada bubuk ini rasa. Sopo Mbak Palu pi golek ning brapo? Nggih. Nggih. Yo gak eroh nduk ibu. Terus dikasih garam. Lek apa itu? Iya kayak tipis-tipis dok ya. Kasih tipis-tipis. Aja coba terbentur nek ngukur. Iritasi gue. Kan mesti tak kurangi serata ndok-ndok itu intan to. Kita bawang merah karo bawang putih pemirsa, nggih. Iya, iki kok intan maem karo apa? Tempe. Tak goreng no tempe nek. Tahu baca, Mas Pras urung dodol lho, Nduk, bar nganten anyar lho. Kok boleh yo? Urung le. Nganten anyar. Nganten anyar. Wes Ibu tak langsung nyambel panggang. Kita masuk nesek di pemirsa. Iki lho bumbune. Bawang merah, bawang putih. Kingko rondok wis harum toh, kayak bawang merah, bawang putih harum terus dimasukkan ke sini. Wes ngene wis jios pemirsa nggih. Ini kandane Mas Pras iki ganteng. Tapi bujune ayu. Yo le. Wes iki masukke nggih bawang bawang goreng, bawang merah, bawang putih goreng dimasukke aku sak tak nyambel panggang. Terus terakhir nanti ini pemirsa bayam mbek kemangi. Sayo ndang. Ini yang terakhir dok ya. Dimasukke bayam karo kemangi nih. Terus ibu tak sandi goreng tempe karo panggang soalnya apa nyambel. Panggang. Lapku mung ning ndi yo. Ning ndi yo. Dari me Pak Lurah kita. Yo. Yo. Nek bocah sekolah pemirsa sorane. Nek ndek kae yo blok anake Mas Sandi ya yo Dok ya. Mbak Fani saiki Mbak Fani wis SMP. Oh, lihat no Dok, rondok cedhak kan. Lho, Mbak. Gawe bubur e, Bu e. Iya, Tante Dewi pengen. Ini namanya aku... bubur campur bubur sayur. Ibu engko pengen masak apa? Nek entar ambek sego ambek anu sambel panggang. Mbak tempe iki Tante Dewi dan Repa. Nggih. Oh, ngene. Aku tidak mau, Bu. Iki saiki goreng tempe. Iya, Bu. Iya. Tidak mau. Gitu. Ki ibu ki pemirsa. Ya, ambil panggang. Ki ibu ya. Iya. Ibu Mbak Indah. Kak Intane lah. Lah Mbak Indah ibu e sapa? Intane. Ibu Mbak Endah ambek juga. Apa? Ibu e bersama. Oh, ibu e bersama ya. Alhamdulillah. Berarti Bu Yuni ibu e bersama ya. Ya ibu Mbak Endah, ibu Intan, Mbak Lupi, Lupi, Mbak Iyes, Popong Mini. Pemirsa, nyebut ibu online gitu ya. Ya wes ibu mendoakan untuk anak-anak ibu dimanapun berada, semoga selalu diberikan kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah, dilancarkan rezekine. Semoga doa-doanya segera dijabah Allah. Yang mungkin doanya masih terpendam dalam tanah, semoga segera diangkat ya Dok ya. Yang masih doanya masih menggantung di angkasa, semoga yang segera diturunkan bersama rahmati Allah ya Dok ya. Jos, ini terus panggangnya mana kok di Dok? Se, panggangnya mana ya? Panggangnya guys. Tuh, lihat Dok. Iki jenenge panggang P. Oh, iwak ebek-ebek. Kepari.
rasanya kerekut, kerekut, kerekut. Baunya harum khas. Khas cepu. Ini dari Rembang loh. Dari Rembang, terus bakule Rembang-Rembang kuwi biasanya bareng ibu. Empat kol ae loh. Terus nggo panggang ndas, panggang pe digowo ning cepu. Iki pindang. Wes oke. Okay. Ya wes, Pak Tenis, saya bangkut coba Mbak Dewi, yuk kita makan bersama. Aduh. Oh, tan, sabar, hidup, aku anu. Repa, kongkong dulang tante Dewi, ya emlek tau aku, Repa. Gak bisa makan sih, Bu. Yo iso, Mam Dewi, tapi kayak gini loh, Do. Nek di dulang tante Wakwi, aku ini dia makamnya wagi, so iso. Iso lagi ngono loh, maksudnya ibu ngono, bukannya orang iso makan Dewi, orang. Ngono, bukannya iya. Lauk ngono lho. Kok ora mampir. Yo iso. Iso le. Ben makme wedi iki karek nyambel panggang bar tante Dewi karo Repa ajak review ya. Oke, lah iki. Iki bubure wis jadi. Enak sekali. Makme ro sambel. Monggo pemirsa sedoyo sarapan pake bubur sayur ya. Memang sarone brambang bawang tak goreng terus tak kei sedikit garam. Wes, ngono. Ape tak cukupno bayem merah, bayem merahe wis dibuabati ya, Nduk ya. Wah, enggak enjani jerene. Wong tak praute oleh sing ngopo? Ya, ngono, Nduk. Kan hamil, yo kon tengok-tengok ni rumah, kono masih tempak perahu yo intan eh, yo gak tu mek boys, kon di rumah se, maksudnya di konten yo sing, jangan konten-konten yang berbahaya, maksudnya ngono. Kono Mas Dimas adalah suami siaga yang protek, sayang be istrinya, jadi ojo sing bahaya-bahaya koyo piye ngono kuwi ora usah. Maksudnya sing nggih konten sing di deket-deket saja. Ngono lho Nduk maksud e. Wis ora ngopo iki pemirsa? Wis ayo Nduk Mam. Bismillah. Just. Pemirsa iki gak punyane pemirsa. Lah kan kok nek tak syuting kok pire, Nduk? Nek panjaluk dulang. Kene apa, Tan? Tak iso gak iso mangan dhewe napa ya, Pak? Oh, sambel. Mbah. Seneni kono, Bapak. Lagi pengen disayang, pengen dimanja. Apa pesan? Nek iki bunda ndang aku mah. Bu aku sambel. Mau iki, jangan iki no. Minta tante. Ya mbek pindang, mbek tempe. Mbek tempe aja ndang. Ya Allah, Mbak, kok gak kurang cilik, Mbak. Cuma apa tak gawe tipisnya setipis tisu, Dok. Setipis. Setipis harapanku. Tan berdoa. Dewi apa? Aku tak yemangan, aku lesu, Pak. Es ben ben geger dhewe pemirsa. Gen. Jere Intan repae kenapa Bu Dera gelem mam dhewe, gak iso mam dhewe mbah aku ngono. Nek karo tante kan dipaksa secara militer jadi berentek akeh ngono lho. Ayo baca doa, Dok. Wow, wes bismillahirrahmanirrahim. Sumi umi mang pemirsa. Bik sambel panggang, bik tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Ini panggang? Iya, Dok. Panggang, Dok. Panggang kerekut-kerekut gue lho, Dok. Waduh, kini kok piye, yo? Anu, jam setengah loro kompon lumpuk no wong swidak, Dek. Mbak Indah langit ngabari, Gi. Macah, ya, gampang. Macah nggih masak nggone Mbak Nurul. Wes bar ya aku tak woro-woro nang Macah nek no. Oke. Heeh. Kalau wong gampang.
Duk, Pak. Tapi Dek, ini mau ngam. Iya, Rene. Piye, Dek Dewi? Mendingan kuwi lek kuwi langsung dipesen. Dadi ben dibungkus kok mang ben cepet niku. Ngono ya, Dek Dewi ya. Mbak Ines dolek piye? Ya sing tak kekon sih. Kan ada wong gak bidu-bidu. Bu aku kok sore manganku ngene nah ya. Terserah Intan. Jadi ngono kuwi Mbak Mas ngene di plastiki pentol tok. Kok nek kene lagi dikuai ngono. Oh, ngono dadi cepet sacet. Ya coba engko aku tak rundingan. Ya Mbak Indah oleh orang ngono. Kan kadang terus antri kan berjubel. Berjubel. Lah kuwi mungkin momen nek berjubel kuwi dik sing dadi durasi. Enake bong sambele bong. Ya. Enak. Ayo Bunda Dewi. Mau ya, sing ndulang. Mangan mbek sego e, Pong. Lah iki sego bubur. Iya sego, Dok. Tak maksud sego iki lho. Iki. Dek niki duwe maksud papa sing dimaksud Intan. Tak maksud barang iki sego nang kene. Ku ya sego, Dok, Tan. Mbah sego versi Intan sing piye aku yo gak roh. Ku yo padha sego, Dok, cuma kuwi bentuke lunak. Lunak. Lunak mayak. Es aku bar kita golek majah, Dek. Elok ya intane ya. Jadi warga Putuk dan sekitarnya monggo-monggo nanti berkumpul. Alan-alan nek mak aja banter-banter. Anak masakan ya. Bar kita minum obat to ya, flu. Lah sama dek malah ora leh dek, makan piring loro eh. Ya mesti kanan kiri leh tangane leh. Ora iso, gak nikmat. Aku juga nikmat nek mangan lan. Ngono e dek sami. Makane ditekoki Intan. Kene apa Bu repa nek gak gelem mam dhewe, dek gak iso mam dhewe ngono kok. Mbah Tan. Jawabane tante adalah mbah Tan. Lah Intan tak dulang piye? Aku rum nikmat lah iya, aku rum ketemu dia lho Dek Dewi. Ndang-ndang aku ketemu. Itu jenenge pindang. Panggang. Dek iya ora pindang barang ndak kuwi nek pindange rek. Iya, pancen tak cemplungi pindang ya nek panggange, Dek. Oh. Sing ki mau, sing lagian ki mau. Gorengan ki mau, iki sa. Tapi kan Rine tak memang tak pratili Dek Dewi supaya ben gak nyampur. Nah. Alhamdulillah Repa wis mulai daya serap makannya sudah mulai ada pemirsa. Kemarin kon maem angil. Jebres. Wes, teh. Alhamdulillah, saya genten Tante Dewi. Monggo dinikmati. Mbak Yu juga nambah. Iya leh Mbak Yu ya. Engko tak jupuk nang kok ya. Lho ngono lho Dik maksude iki. Oh, Mbak Yu dhewe. Iya. Ditawari dulu. Tawari dulu. Nggih, pun pemirsa demikian konten hari ini. Terima kasih nggih yang sudah selalu. Oke, ngono, guys. Seumpama ada salah kata, gih mohon maaf gih yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten-konten sederhana berikutnya. Aku tak ndang melok woro-woro ngandani poro tetonggo, gih pemirsa. Nanti Mbak Indah ada rezeki dari Mbak Nike Ardila yang dari Semarang mungkin, gih maaf kalau salah. Jadi nanti pengen bagi-bagi bakso di Kendilan. Lho, lah kok wis bar? Urung buat tutup, guys. Seumpama ada salah kata, pokoknya nggih mohon maaf nggih yang sebesar-besarnya. Doa terbaik untuk njenengan semuanya. Sama Dek Saidik leh, Dek, rasa diet, Dek. Amane kaya kok awake. Ya wes. Yang sakit muga-muga nang paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salehah. Amin. Ya Allah. Sing saiki atine lagi purik galau bar kelangan HP, muga-muga ya wis ora purik neh, paringi senyum yang indah bersinar bagaikan sinar matahari pagi. Kapan jupuk piringe bayi? Oh iya nang jukuna piringe bayi. Pun nggih pemirsa, kami pamit dulu nggih. Mbahyi tak wani sik, Mbahyi sama Mbah Kong mau bubur sayur, ngono ya. Bubur. Bubur.
Gempol pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih? Sek jawabane piye, kan? Bayi. Oke. Cus. Bye-bye. Makasih ya, Dekku. Makasih ya anakku Popong sayang. Loh, ora nganggo sego, Dok. Enak pindang enak. Pindangnya ora pindang asin, Dok. Karena ada pindang tongkol, pindang bohopo. Loh, mbak ini aja dong. Wah, diparani di kamar. Iya, juga ada piring sisan.